Bapak Ibu, kesempatan menika termasuk kesempatan yang paling dan sangat istimewa. Orang-orang yang bersolawat, mereka adalah orang-orang yang istimewa. Karena keistimewaan bersolawat menyamai perilaku dan pekerjaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ibadah-ibadah yang lain tidak pernah dilakukan oleh Allah, tetapi bersolawat kepada Nabi dilakukan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tidak ada satu perbuatan yang lebih mulia dan utama melebihi perbuatan yang dilakukan oleh Allah, yaitu bersolawat kepada Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Innallaha wa malaikatahu, sesungguhnya Allah dan malaikat-malaikat Allah, yusalluna ala nabi, bersolawat kepada Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya ayyuhalladzina amanu, wahai orang-orang yang beriman, sallu alaihi wasallimu taslima. Dan hari ini, malam ini, kula lan panjenengan sedaya seluruhnya bersolawat kepada Nabi Muhammad seperti yang dilakukan oleh Allah dan para malaikat-malaikatnya. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ibarat kula lan panjenengan nyaksekno penganten, maka iringan, maka makanan, maka hiasan, bahkan kemudian disiapkan segala macam untuk menghormati penganten tersebut. Seluruh orang-orang yang ada di dekatnya bergembira, menyenanginya. Bahkan kemudian mereka, para pengantin itu, ditempatkan dan didudukkan di tempat yang istimewa, bagaikan raja dan permaisuri. Al-Imam Sanusi beliau mengatakan bahwa seluruh yang ada di muka bumi ini, planet dan juga bima sakti yang ada seluruhnya, sesungguhnya hanya untuk menyempurnakan saja. Penyempurnaan untuk pengantin dunia dan pengantin akhirat. Siapa kalau bukan baginda Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam? Estunipun sing dadi pengantin nduk donya niki Kanjeng Nabi Muhammad. Kita bersolawat kepada Nabi Muhammad. Ada di sana kelompok-kelompok yang sama bersolawat kepada Nabi Muhammad. Kula panjenengan melakukan solat, sesungguhnya solat kula lan panjenengan adalah meniru dan mencontoh Nabi Muhammad. Kula lan panjenengan sedekah karena diperintah oleh Nabi Muhammad. Cene ngoten Bapak Ibu, pengantin niku butuh apa niku karek nyudang-nyuding ngono ae. Gak katik nyuding niku dicepakno kabeh. Nggih napa? Sampeyan niku dadi wong tuwa, sing dadi manten anak Riko, tapi sing ibut manteni napa Riko? Kok Riko? Kalau duwe anak. Pengantin nuwun sewu. Ketika sudah hari ditetapkan tinggal menyiapkan saja. Paling sing lanang sing rodok gopo, gopone mek ngapalno qabiltu nikah wa tafisha bil mahril ngemper. Ngene kadang-kadang saking gredege wis lali qabiltu nikah. Kadang-kadang durung qabiltu ngono dhisik. Dadi pengulune sing dikobil tuh. Saking dredege. Tapi ketika sudah selesai qabil tu nikahaha wa tazwijaha bil mahril madhkur, wis seneng. Saking senenge sampai ono sing ngeluncak. Yes, yes, yes ngono bae. Nek gak percaya dari Pak Lurah mau deloken untuk ngene Mbah YouTube. Bapak Ibu hadirin, jajan dicepakno gawe manten. Enten nuwun sewu kuade ten mriki napa bahasane? Desa. Nek ten ngene Batu niku kuwade. Berarti padha desane. Wah dihias Masya Allah. Nek ten ngene Batu niku larang, soale kembange kembang urip. Nek ten ngene Ngantang niku campuran. Dadi kembange kembang plastik, ana sing asli sak cuplik kok. Aku niteni nek diundang nduk nggone Ngantang tak titeni. Nah, plastik. Dipake tak demok temenan. Ngaten. Nek nduk Batu mboten. Sapa ngomong mboten beda niku. Nggih kan tempatnya bunga ada di Batu. Semuanya diperindah. Untuk siapa? Untuk pengantin. Dunia ini diperindah dengan ibadah, dengan sholawat, dengan puasa, dengan suara adzan. Sampeyan tahu? Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Haji, khudhu anni manasikakum. Ambil dariku tentang manasik haji. Dari siapa? Dari Nabi Muhammad. Maka pengantin sesungguhnya dalam kehidupan kula panjenengan boten sanes, dialah baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallu ala Nabi Muhammad. Makanya kau nak ceritane wong solawatan susah niku mboten enten, Dik. Sampeyan niku wis seneng pisan, dadi wong tertarik seneng kabeh. Mas yo sampeyan gak ngulangi wong seneng, wong niku pun seneng kabeh. Nek ana wong solawatan nang susah niku berarti wong sampel, Dik. Tapi nggih mboten enten ten mriki. Sing kula bahas niku tiyang Amerika, nggih. Tiyang pundi wau? Lamun enten tiyang mriki Pak Lurah, pas wonge gak teko. Jadi alhamdulillah gak sampai tersinggung, nggih ta? Nggih, mboten semerap. Ayo sampean delok, solawatan nduk ndi nek ana susah? Mboten enten. Semua senang, semua gembira. Karena setiap mereka yang membaca sholawat kepada Rasulullah, sambung lisan, sambung hati, dan rohnya Nabi Muhammad sambung kepada orang yang bersolawat kepada Nabi Muhammad SAW. Nabi Muhammad mengatakan bahwa siapa yang bersolawat kepadaku dibalas oleh Rasulullah SAW. Nah, membalas itu kan sama dengan orang yang baca salam, assalamualaikum, waalaikumsalam. Dan sholawat itu kepada Rasulullah langsung dibalas. Jadi ada sambung. Apalagi yang bersolawat wong sakmene kae, sambung ruhnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sallu ala Nabi Muhammad. Ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, salawatullah alaika. Ya bareng-bareng, ya Nabi alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, salawatullah alaika. Abuya Sayyid Ahmad bin Muhammad bin Alawi Al-Maliki Al-Hasani. Ketika kula panjenengan sedaya nyekeli solawat, beliau mengatakan, as-salatu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam tanfa wa tarfa wa tadfa. Bersolawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sing sambung ten ngene Kanjeng Nabi. Sambung ruh kepada Rasulullah karena langsung dijawab oleh Rasulullah. Niku membawa efek samping. Seperti obat ada efek sampingnya. Efek samping bersolawat kepada Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam adalah tanfa, memberikan manfaat. Bu, masih ada sinyal kehidupan? Pak, sik urip nggih? Alhamdulillah. Jenengan maca selawat ibarate pil niku mbeto khasiat. Enten mriki enten khasiat. Khasiate sing enten iki. Untung sampean sing iso ngrabi khasiate. Salawat kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam niku manfaati. Jenengan nuwun sewu, umpamane nang ati niki susah, sedih. Abu Yazid Ahmad beliau mengatakan, ketika kamu termenung sendirian, saat itu pejamkanlah matamu dan lalu rasakan bahwa Rasulullah hadir di dekatmu, maka kamu akan menjadi tenang, tenang dan selamat. Bapak Ibu, kesempatan menika termasuk kesempatan yang paling dan sangat istimewa. Orang-orang yang bersolawat, mereka adalah orang-orang yang istimewa. Karena keistimewaan bersolawat menyamai perilaku dan pekerjaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ibadah-ibadah yang lain tidak pernah dilakukan oleh Allah, tetapi bersolawat kepada Nabi dilakukan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tidak ada satu perbuatan yang lebih mulia dan utama melebihi perbuatan yang dilakukan oleh Allah, yaitu bersolawat kepada Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Innallaha wa malaikatahu, sesungguhnya Allah dan malaikat-malaikat Allah, yusalluna ala nabi, bersolawat kepada Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya ayyuhalladzina amanu, wahai orang-orang yang beriman, sallu alaihi wasallimu taslima. Dan hari ini, malam ini, kula lan panjenengan sedaya seluruhnya bersolawat kepada Nabi Muhammad seperti yang dilakukan oleh Allah dan para malaikat-malaikatnya. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ibarat kula lan panjenengan nyaksekno penganten, maka iringan, maka makanan, maka hiasan, bahkan kemudian disiapkan segala macam untuk menghormati pengantin tersebut. Seluruh orang-orang yang ada di dekatnya bergembira, menyenanginya. Bahkan kemudian mereka, para pengantin itu ditempatkan dan didudukkan di tempat yang istimewa, bagaikan raja dan permaisuri. Al-Imam Sanusi beliau mengatakan bahwa seluruh yang ada di muka bumi ini, planet dan juga bima sakti yang ada seluruhnya, sesungguhnya hanya untuk menyempurnakan saja. Penyempurnaan untuk pengantin dunia dan pengantin akhirat, siapa kalau bukan baginda Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Estunipun sing dadi pengantin nduk donya niki Kanjeng Nabi Muhammad. Kita bersolawat kepada Nabi Muhammad. Ada di sana kelompok-kelompok yang sama bersolawat kepada Nabi Muhammad. Kula panjenengan melakukan solat, sesungguhnya solat kula lan panjenengan adalah meniru dan mencontoh Nabi Muhammad. Kula lan panjenengan sedekah karena diperintah oleh Nabi Muhammad. Jane ngoten Bapak Ibu, pengantin niku butuh apa niku karek nyudang-nyuding nyudang-nyuding ngono ae. Gak katik nyuding niku wis dicepakno kabeh. Nggih napa? Sampeyan niku dadi wong tuwa, sing dadi manten anak Riko, tapi sing ibut manteni napa Riko? Kok Riko? Kalau duwe anak. Pengantin nuwun sewu. Ketika sudah hari ditetapkan tinggal menyiapkan saja. Paling sing lanang sing rada gopo, gopone mek ngapalno qabiltu nikaha wa tafisha bil mahril ngemper. Ngene kadang-kadang saking ndredege wis lali qabiltu nikaha. Kadang-kadang durung qabiltu ngono dhisik. Dadi pengulune sing dikobil itu saking dredeg. Tapi ketika sudah selesai qabiltu nikahaha wa tazwijaha bil mahril madhkur, usawana saking senenge sampai ono sing ngelunjak, yes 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 ngono kan. Nek gak percaya dari Pak Lurah mau deloken untuk ngene Mbah YouTube. Bapak Ibu hadirin, jajan dicepakno gawe mantu. Enten nuwun sewu kuade ten mriki napa bahasa iki? Desa. Nek ten ngene Batu niku kuade. Berarti padha desane. Wae dihias Masya Allah. Nek ten ngene Batu niku larang, soale kembange kembang urip. Nek ten ngene Ngantang niku campuran. Dadi kembange kembang plastik, ana sing asli niku sak cuplik tok. Aku niteni nek diundang nduk nggone Ngantang tak titeni. Nah, plastik. Dipake tak demok temenan. Ngaten. Nek nduk Batu mboten. Sapa ngomong mboten beda niku wae. Nggih kan tempatnya bunga ada di Batu. Semuanya diperindah. Untuk siapa? Untuk pengantin. Dunia ini diperindah dengan ibadah, dengan sholawat, dengan puasa, dengan suara adzan. Sampeyan tahu. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Haji, khudhu anni manasikakum. Ambil dariku tentang manasik haji. Dari siapa? Dari Nabi Muhammad. Maka pengantin sesungguhnya dalam kehidupan kula panjenengan boten sanes, dialah baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallu ala Nabi Muhammad. Makanya kau nak ceritani wong sholawatan susah niku mboten enten. Sampeyan niku wis seneng pisan, dadi wong tertarik seneng kabeh. Mas yo sampeyan gak ngulangi wong seneng, wong niku pun seneng kabeh. Nek ana wong sholawatan nang susah niku berarti wong sampel, Bu. Tapi nggih mboten enten ten mriki. Sing kula bahas niku tiyang Amerika, nggih. Tiyang pundi wau? Lamun enten tiyang mriki Pak Lurah, pas wonge gak teko. Jadi alhamdulillah gak sampai tersinggung, nggih ta? Nggih, mboten semerap. Ayo sampean delok, sholawatan nduk ndi nek ana susah? Mboten enten. Semua senang, semua gembira. Karena setiap mereka yang membaca sholawat kepada Rasulullah, sambung lisan, sambung hati, dan rohnya Nabi Muhammad sambung kepada orang yang bersolawat kepada Nabi Muhammad SAW. Nabi Muhammad mengatakan bahwa siapa yang bersolawat kepadaku dibalas oleh Rasulullah SAW. Nah, membalas itu kan sama dengan orang yang baca salam, assalamualaikum, waalaikumsalam. Dan solawat itu kepada Rasulullah langsung dibalas. Jadi ada sambung. Apalagi yang bersolawat pun sakmene kae sambung ruhnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sallu ala Nabi Muhammad. Ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, salawatullah alaika. Ya bareng-bareng, ya Nabi alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, salawatullah alaika. Abuya Sayyid Ahmad bin Muhammad bin Alawi Al-Maliki Al-Hasani. Ketika kula panjenengan sedaya nyekeli solawat, beliau mengatakan, as-salatu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam tanfa wa tarfa wa tadfa. Bersolawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sing sambung ten gene Kanjeng Nabi, sambung ruh kepada Rasulullah karena langsung dijawab oleh Rasulullah, niku membawa efek samping. Seperti obat ada efek sampingnya. Efek samping bersolawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah tanfa, memberikan manfaat. Kok masih ada sinyal kehidupan? Pak, si urip nggih? Alhamdulillah. Jenengan maca selawat ibarate pil niku mbeto khasiat. Enten mriki enten khasiat. Khasiate sing enten nggih. Untung sampean sing iso ngrabi khasiate. Salawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niku manfaati. Jenengan nuwun sewu, umpamane nang ati niki susah, sedih. Abu Yazid Ahmad, beliau mengatakan, ketika kamu termenung sendirian, saat itu pejamkanlah matamu dan lalu rasakan bahwa Rasulullah hadir di dekatmu, maka kamu akan menjadi tenang, tenang dan selamat. Bapak Ibu, kesempatan menika termasuk kesempatan yang paling dan sangat istimewa. Orang-orang yang bersolawat, mereka adalah orang-orang yang